Gremeng aben. Oh, gremenge kono. Nggih. Mbak Ayu Lestari dalah dulur lanang Mas Muncul ya selamat mendengar. Ya wis ngene iki bener mondok mbok arani rajam bulet. Rajam bulet. Bulet pakanane benang ada bulet. Satu buah lagu Titip Cinta. Unekno terus gen mumrah cangkem merang arah ditanggapi. Senior muni terus ya. Anje, mboten napa-napa, panci kahanane nggih mekaten. Nyatane ya piye jajalan. Tapi ngomong piye kalah karo nyoto ya. Kalah karo nyoto. Malah cong. Nangis. Oh rebutan. Ya Gusti Pak Waloyo nggawa apa kae? Nggawa apa wong pindil ya aku joli lho ya. Ya, Anje, titip cinta, monggo mainkan bro. oke men. Bersama New S Game tentunya bareng bersama Wahyu Manggala didukung sepenuhnya oleh syuting profesional dan Panji. juga profesional audio Dan Badrus Syuting. Audio. Panji. Dan Ya. juga rokok senior. Ure Ora rezekine wong dhewe-dhewe. Alhamdulillah. alhamdulillah. Rezekine wong nek kowe yo nek trimo Pure. Ora butuh. Wong iku nampa panane bersyukur. Lho ra iya syukur trae es nek geting yo G nek mangkel yo M. Wong Aku yo tak syukuri senior lah. wong Ya. ngamuk. Lah opo? Lah iya. Senior Ket-ket wong iku napa? nyanyi kono. Iya. Titip cinta Ayu Lestari dan juga Mas Muncul. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Aku rela melepaskan dia walau harus menderita karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Saya ucapkan terima kasih kanggo kanca-kanca fan club. Saka Telaga Rejo sing cedhak Mas ya. Anjir. Pak Marco Padul, Bawi, Mas Dodi sak kanca. Makasih. Nggih. Matur nuwun Mas Edi, arek ketang piye? Blas ganti ampirno. Kebangetan ya Anda. Matur nuwun Badul rokoke senior. Menyu. Wis 6 tahun kasih ya. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti hatinya. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita ku simpan dalam dada, asalkan bahagia selalu bersamanya.
kepadamu. Dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Wahyu Manggala dan juga Paji Production didukung sepenuhnya oleh Badrus Audio. Terima kasih. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti hatinya. Cintai dia, sayangi dia. Janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita ku simpan dalam dada, asalkan bahagia selalu bersamanya. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Menyayangi selalu. Dilerem lanang muncul deh terus karo ngerangkul. Pokoknya sayangilah selalu ya. Sayangilah selalu. Ya, biar Titip menjadi cinta. pasangan yang ideal ya. Oke. Titip cinta karo Titip Vespa. dadakno Vespa sing ning kono 5 tahun. Iki sesuk nang penyu ya 6 tahun nih. Bengkel jebul ya cah iki. Lho piye awake ireng tetep bengkel. Wis delok ngene iki wis modele. Oke. Tambah. Saking Siji mau apa? Panjenenganipun Pak Dul. Alah mbok kei. Dul mbok kei lagu. Napa? Senior ya yo. Pakaiane aku. Godang garam mbok kei kono moden. Ya nang ngono gorene. Aja. Lho. Mbok Pak itu ke Bapak. Senior. Lah iya. Nggo tanda bukti yo. Ngene darane Ya nang ngono kei kowe. rebuta. Senior bukan nyanyi, peraya. Nek sampurna ta kono. Ya wis. Gei ngarepe apa? Enak kabeh, Gol. Enak kabeh, jajal. Liwung sapa ora jajal. Lagune Liwung piye? Ayo Lewong, Nyanyi. kowe sing nyanyi. Ayo. Gampang. Lagune piye? Garingan sik. Garingan sik. Mayan dul. Pokoke angger bener wis agok kabeh. Nek perlu mang sak kena kowe kabeh. Dungakna. Sak dhuwit-dhuwike pisan. Liwung. Nek gagal, ya delok nae. Delok nae. Ayo Gua garingan dhewe sik. dipirsani karo dulur-dulur. Iya, kowe penyanyi wis ning Gigon. Ayo. Gagen nyanyi ya. Ayo ah. Sik ah. Soale iki apa di syuting karo Panji. Iya iki lho montore gen liwat sik. Engko nek kalah karo suara montor dak kacau suaraku. Oh, gaya mah. Ayo ah. Jebul nguri kaya Jawa akeh karep kaya. Lumayan. Kowe ana ketok gambare. Iya, ning Ayo ah. Alah
Ya takok disauri malah do ngamuk. Dul niki lho senior kok aku damungi terus. Senior kok senior. Liwong ya. Aja adek nek nggo udut aja. Dadi liwong atiku. Karo kendang. Terat karo kendang. Kendangan garingan tok. Dadi. Nah, yuk 1 2 3. Dadi liwong atiku garuluku anggarap sawae. Iku tekan ndi, Ndon? Jae baleni alun-alun. Oh, brondong tuang. Alun-alun jae. Dadi liwong atiku garuluku Dikepruk sirahe, dikepruk cangkem, didangakno irunge. Liwong arek teko endi ku? Meh raino malah niku. Dadi liwong atiku garuluku. Iya. Kok tekan. Nek kepengin iso, gorene nah dak ngene ya. Timbang mbok paido. Dewaloyo gugano. Apa? Awan njaluk imbus sangu 5000. Endok. Nek kepengin iso nyanyi iki, rungokno. Satu buah lagu. Liwong. Liwong dadi liwong atiku. Garuluku anggarap sawae. Asolole. Ya wis. Yuk, monggo, tenan nganggo musik, Mas. Heeh. Liwong. Monggo. Nggih. Katur dumateng para sesepuh ingkang tasih ngrenggani Wahyu Manggala. Sugeng midhangetaken kanthi gending liwong. Mugi-mugi ndadosaken suka dalah arananing penggalih kagem dulur-dulur ingkang taksih sinarengan kaliyan Wahyu Manggala. Dadi liwong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi lagu dodo ati rinten siang dalu manut to diajeng Rai Kinarban Jiwaraka ngundang rasa tumete sing kalbu lir nguyai segara daltan bisa ngeluluh ake hatimu. Ayo maju. Manut ya diajeng. Rai. Suenggon ku ngenteni liwunging atiku anto jampi ana jono dadi ati sawiji nadyan abot tak lakoni manut to diajeng Prai. diajeng manut to diajeng Prai. ana wong wedok nek mbendel iki ana. Lah kok nek merangsang terus? Nek merangsang lah apa? Ning ngentutno aku terus. Lah iku kowe ngetutno aku terus. Rai. Gak gelem tenan. Ayo. Syukur. Mulane iku. Kula aku bledakan ae. Terus. Rokok senior emeh nggumdlungopno wong. Oh, seneng mulane sing ati-ati nek mlaku. Ibarate awak dhewe iki arep ketemu jodoh ngono kae lho. Rai. Alah.
Ayo terusno sing guri. Terusno. Heeh. Materiale urung teko kok nutupno. Iku tukang batu ta apa? Wae omah iki mang lho gendeng iki mang. Buktikan bahwa kamu bisa. Sendor bisa. Sendor. Senior. Sendor entuke Senior. Tak tutupno. heeh. Tekan ndi ra? Roh, Tekan ndi? teko mek Kang Waloyo. Lagune iki mang lho. Iya iya. Heeh. Karuluku dak teko iku lho. Sabda Sabda Pandita Ratu mrenges liramu dadya ing sisihku katya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati senior dul goyang bajal enggak ana ning jangono Tatili wong atiku nalikane sepisan ketemu sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati rinten siang danu hinor banji hati sauci anaknya napa tak lakoni sabda Pandita Ratu mring sliramu dadya ing sisihku katya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Matur suwun. Panyuwunan wis diaturi mugi karane penggalih dengan segala hormat Mas Edi. Rabu tok pek-pek. Bawa engko nek ning guri kekno aku. Wong kok senengane ngono. Dengan segala hormat Mas Edi. Nggih. Mas Kula Edi. nyuwun ngapura bahwasanya tresno kendine tidak bisa saya kasih karena waktu ben lakone saged tuntas. Bar sesuk ning Telaga Wungu neh. Lah apa? Sesuk ning Rembang Telaga bar sesuk Bar sesuk. ning Telaga Wungu. Lah apa ngetoprak ngono to? Bah. Lah apa? Goleki nglumpukno larangan. Sakake Kang Waloyo omahe ngarepe rusuh dadi saponi. Senior ya kan nyapu ya kandhani dulur-dulur umumno. Nggih. Nggih. Umumno Dalu ngapura ana kekurangan nyuwun ngapura ana Pangapuntenipun. kesalahan saka Nggih. kanca-kanca Wayu Manggala. Nggih. Matur nuwun karo Pak Waluyo. Aku nek dul mah. Ora wis. Ora, Aja Waluyo, dul. Pak Waluyo. Karo fan-fan Wahyu Manggala ingkang sampun Ceprono ae dul ning kono. Ora kok ya madhep rono. madhep rene. Ngene lah. Pangapuntenipun dumateng sedaya dulur-dulur Selawesi mriki terkhusus panjenenganipun Bapak Waloyo sak keluarga muga-muga kajatipun boten wonten angalangan setunggal penapa
Najano ngaten Pak Dul sak kanca Juki Fan Club sak kanca Mas Edi sak kanca sak keluarga muga-muga tansah kathah rezekinipun amin amin ya robbal alamin. Pun nggih. Wis lah ning kene nderek dibuka dhewe no. Dadi sinden aku. Apa Pak D? Doyan D. Seniare dimbat uang lho Dul. Nah dimbat uang. Potongane gagahe ngono doyan rokok senior. Beli duit. Materialistis iku. Romo, Ana apa Sansa? niki pun cetha mbok pilihan kula. Anggen kula kepengin dados ratu wonten ing kraton Pajajaran cabar mung perkawis Sentanu bocah saking desa. Durung-durung kok wis cekek atimu. Durung-durung kok wis mupus. Nyatane kados katen. Ing dinten sakmenika Sentanu sampun dipun jojokaken kalian Retno Arum. Teges sing Sentanu sik ning papan kono, kowe ora kelakon dadi Nalendra ning Tartan putih mawon kados ngaten. Iki anak syarat sarana, anak cara. Lajeng caranipun kados pundi? Dimen Sentanu diusir saka ing Pajajaran. Nggih. Kowe kudu nggunakake bojomu. Andini. Lajeng caranipun Apus Rama. Andini ngaku-ngaku dadi bojone Sentanu. oh ngaten. Niku nggih mergi. Mengko nek wis kapirsan dening Sinuwun, munding wangi mesti wae Sentanu diusir saka Pajajaran. Gathuk niki, gathuk. Ini mesti wae wis ngerti dhewe. Nono Apa kang dadi pangandikane Kanjeng Rama? Mula dina iki kowe tak perintah temeka ana ing Taman Sari Kraton Jajaran. Ngaku dadi bojone Sentanu. Ari gelem. Kaneng, aku ki durung ngerti sing jenenge Sentanu. Bab perkara kuwi ora usah kuwatir, aku mengko sing duduke. Ah, Jadi kowe gelem apa ora? gelem apa gelem? Nek kowe ora gelem kapeksa kowe tundung minggat saka kematian. Yen aku mau ditundung nih. Iya. Sapote yo. Gelem ora? Wis. Sing gladen ku mesti gladen mau pertama sing gladen kuwi mau. Lho nek sing takon Yen ngono. pancen kados pancen kaya ngono, saiki budal lho. Dipun ngoten nggih pun nggih Rama. Ya Andini. Ya. Kula Kaneng. Tamu kae sapa? Sing kok bingung atiku bareng kono ing Taman Kaputra. Nggih, kula niki bingung goleki bojo kula. Lha wong goleki bojomu kok ning dalam Taman Kaputra lho ya. Lho, bojone kula niku jarene nyambut damel teng mriki. Dadi abdi. Boten. Lanjut. Dadi mantune Kanjeng Sinuwun ngaten. Sik. Kakang Sentanu. Iki to Kakang Sentanu niku kok kula rada pangkle kok sandangane apik ngoten lho. Sawung karo gerak Kakang Sentanu niki to. Walah Kakang, Kakang sampean ki piye ya? Ya kok tega tenan karo aku. Teko. Lha pamite kok menyambut gawe ning kene ro wong ayu kok lali mengkene. Engko dhisik sapa sing dadi jenengmu pejabat? Andini. Ndini sambungan apa karo garwaku? Kok bojo kula kok. Urusan dadak ngamu gawar lho ya. Pripun to? Kakang Sentanu ki garwaku kok ya. Kula niki mboten ngapusi niki lho sing teng mriki niki seksine. Ya sebentar.
Kakang? Apa tenan Andini iki bojone sampean saka desa? Aja durung-durungke percaya kelawan bocah sing ora kesawung. Tuladane kaya Andini kae. Menawa ki nau gawar ngaku-ngaku. Nek satenane babar pisan aku ora srawung kelawan bocah wadon kuwi. Iki lho Kakang lali karo aku ora apa-apa. Lho meten-meten dhewe ngopo aku kudu ngaku? Lho, dadi gawe sampean kok kon aku dhewe sing ngakoni yo mah. Dadi iki alon-alon aduh. Ki tipise Kakang Sentanu. Ki wis pas lali niku pas wong kula wong desa elek rupane. Saniki dadi bojone sampean wong ayu anake Nalendra sinten sing mboten purun. Ora ngapusi? Ala yo niki mun tok kite wong sak pasar. Rama. Aduh Rama. Pisanan ya sakit nduk ngono genep ping loro saya ora lara le. Napa menika Rama? Lah sing loro apane? Sing sakit niki atine kula lho Rama. Oh, masaku nganten anyar yo lara. Nek perkara niku nganten anyar sakit nggih kula empet kok. Lara atimu. Niki lho jeleran Kakang Sentanu menika dipun susul bojone saking desa Rama. Sentanu disusul bojone saka desa. Nggih kula bojone Kanjeng. Tenan? Niki lho sementen gedene. Engko iki kuwi ana nggonmu ramben. Lah ana ramben nggih mboten iso masa ramben kanthi teng mriki. Bocah desa ki agakane lugu. Nggih kula wae jujur. Ora nate ngapusi. Mboten nate ngapusi Jujur. jujur. Sentanu. Kowe wani dura kelawan ratu. Biyen tak takoni jari Joko jebul disusul bojomu saka desa. Mula ing pejajaran ora ana bisa pecak kanggo kowe. Minggat. Sentanu, arep opo kuwi diangkang parapmu? Kowe wani barang ngamuk ora ing kraton Pejajaran. Barang Sulakso. Yen kena ndak pripih sumingkir saka papan kene. Ora itip kabeh wong Pejajaran kuwati. Lakon sirna Mas. Watu mati. Wais. Watu mati. Menungso sing bisa mateni bareng Sulakso kudu mergo dheweke ora kanthi nggo bukti. Iki nempuh basan temu-temu nemu gedhok sirahe bareng Sulakso tugel tak aturake Sinuhun Prabu. Aku kandha bisa mateni bareng Sulakso.
bisa kok mateni. Menika buktinipun Gus, sirahipun Barong Sulakso. yen ngono sing patut dadi putra mantuning sun jeneng sira. Kula Mengko bakal ndak jodohke karo putriku Retno. matur nuwun. Sewu dukun kathah kepareng kula badhe matur. Ngenani bab pejahipun Baron Silakso. Sinten tiyang ingkang kelampah merja kali Baron Silakso menika Sentani. Kleru lho nek sing bisa mateni Sancaka. Kanthi bukti lan nyontok kula wis piyambak bilih ingkang sagah nyedani kalian Baron Silakso menika Sentani lho. Tenanmu Nggih. Moro-moro. cukup Sentanu. Apa bener kowe sing bisa mateni Baron Silakso? Buktimu ngendi? Bukti kula mboten gadah. Nanging seksi jeung pangeran Munding Kusuma. Oh kaya ngono. Sancaka, Jauh. kowe bisa mateni Baron Silakso. Nggih, Buktine apa? menika sirahipun Barong Sulakso. Seksine sapa? Kula mboten gadah seksi ning kula beto bukti. Nah, ingsun bakal tumindak wicaksana. Sentanu ora nggawa bukti ning dheweke duwe seksi. Nanging Sancaka nggawa bukti nanging ora duwe seksi. Mung wing panjenengan ingsun kuwi padha kuwate. Mula ingsun bakal tumindak adil sapa sing bisa mateni Baron Silakso mesti pawongan sing duweni kawin. Keputusan ingsun antarane Sancaka lan Sentanu bakal takdu sing menang ya kuwi sing bisa mateni Baron Silakso. Ngaten. Yo, Kula wani Sun. tandake. Wani kok. Nyatati yo nggih arep ngono kan. Mati ngaten. Bareng putrane ditingkes sampeyan arep liga pusaka. Kula niki boto Sentani. Nek jago padha tarung, jago musuhe padha jago. Nek botoh melu-melu, botoh musuhe padha botoh. Anak kula padha nome nggih wani kula pun tuwa kok. Oh. Mangan lerut no. Maksude Awak sobek turut-turut. Iya. Perang sewengi mumput ora tau menang. kana terus telo. Kamu ae. Pancen bener ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Ana meneh to, Le. Becik ketitik ala rupane patih. Dados berkes menika sampun dipun rancang kalian Paman Patih lan putranipun Sancaka. Kok kaya ngono? Kejeh saking menika wingi dhateng kawontenan wonten ing Pejajaran. Sinten Andini menika? Andini menika sejatosipun bojone Sancaka. Hah? Bojone Sancaka? Nggih, rewa-rewa. Bilih, Andini menengaken yen to bojonipun Sentanu. Senggo Rama klampah nundung kalian pun Sentanu kala wau. Dadi sing bener Andini bojone Sancaka. Sancaka. Sing bener kuwi. Nggih pancen Andini menika bojone kula. Lah kok ngaku-ngaku bojone Sentanu? Napa sebabipun kok ngantos kula tumindak kados ngaten, estunipun boten kan kula nggih piyambak. Karepe sapa? Iki wonten sing engken. Hah? Wis bapak karo anak ora ana bedane. Yo sombong kok ditelepke to Le. Lho wong sing elek ora rupane tok. Rupane elek, kelakuane yo elek. Tak pecat dadi patih. Ampun ah, kula tesih krasan dadi patih kok. Ampun dipun pecat. Ngono. Isih krasane kene. Isih krasan ning mriki yo. Lah ning patih kok kelakuane elek kaya ngono jane mengko karep sing ngendi. Karep kula kepengin dadi besan sampeyan. Ngono. Nggih. Sentanu ndak balekke jeneng sira ndak tetepake dadi putra mantuning sun. Nggih. Panening Rama wis sepuh pindhane srengenge gumle wangulon paring lenggana gamparane Pejajaran. Wis tuaken. Patih sing kula nipati. Ndak tetepake dadi patih. Nggih, matur nuwun.
Juluk yen. Sineksenan sedaya para sentana lan nayaka ing praja Pajajaran. Ing ari kalenggan iki ingsun jumeneng ratu kanthi gelar Sang Prabu Anom Munding Kusuma. Prabu Anom